Masjidil Haram niku dadi hujah dari tondo nek kita ingin menyelesaikan nek kita kita niku teng Masjidil Haram dene nek ora madhep Masjidil Haram niku illalazi nadzalamu kejaba wong akeh kang padha zalim minhum saking manungsa niku nek kiblate ora madhep Masjidil Haram ya bu madu ngitan apa madu ngalor apa madu serengenge kadang ngene. Nah kita satu derek Kanjeng Nabi derek Gusti Allah kita madu Masjidil Haram. Fala tahsauhum ya mongko aja padha wedi sira kabeh ing wong-wong sing padha zalim wis kau sawati kanggo ne wong sing karo wong sing ora madhep Masjidil Haram monggo diancam apa dan lain kaya dobolo utawa dan lain sebagainya wis kita niku boten usah takut sawati wasauni lan wedi sira kabeh ing ingsun Gusti Allah maksud kita wedi niku wedi namung dhateng Gusti Allah maksudne kan madhep nyang Masjidil Haram nggih kita niku wedi kalih Gusti Allah. Wali utim manik mati lan supaya nyampurnakaken ingsun Gusti Allah ing nikmat ingsun. Alaikum ing atasira kabeh. Dadi ben iso sempurna nikmat dipun saking Gusti Allah diparingno kita sedaya niku. Wala alaikum yolan menawa-nawa sira kabeh iku tahtaduna oleh pituduh sira kabeh ya mergo kita anek nglampahi salat madu haji haram nggih menawa kita niku entuk hidayah entuk pituduh saking kersanipun Allah Ta'ala. Kama arsalna kaya oleh ngutus sapa ingsun Gusti Allah fikum ing dalam sira kabeh rasulan ing utusan mingkum saking sira kabeh. Dadi Gusti Allah ngutus inggih menika Gusti Kanjeng Nabi ya telu kang maca sapa rasul alaikum ing atase sira kabeh ayatina ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Dadi sing macane ayat-ayat tanda-tanda kuasane Gusti Allah
niku seorang rasul nggih Kanjeng Nabi niku nggih. Wa yuzakikum yolan bersih akan sapa Allah ing sira kabeh ya sebab rasul kita dipun paringi resik sapa dosa-dosa. Wa yu'allimukum al-kitab yolan rasul niku mulang sapa mulang sapa bisa ing sira kabeh kitab ing kitab kitab yang diburuni sopoh bagi Allah dengan Al-Quran wal hikmata yolan yolan hikmah wayu alimu bumlang mulang sopoh bagi Allah yang sirokabeh malam takumu ingbarang dan orang omong sirokabeh ikutan alamu kodoh bagi sirokabeh amin. Jadi ya saya ngulang kabeh sing kondisinya kita orang ngerti bilang malah ngerti nanti bilang ngerti dilakari jenis wangi oleh dibuduh nah sing jelas-jelas no ayat-ayat Gusti Allah hikmah sukma itu Gusti Allah itu bukti Kanjeng Nabi Rasul. Faturuni yolan podo ilingo siro kape ingengsun disikan ileng karo Gusti Allah niku maksudnya kan ngelakoni sholat lima waktu tungkurku yolongko ingengsun ingsiro kape nek kita ngelakoni sholat lima waktu Gusti Allah ya ireng dapat kita besok kebutuhan-kebutuhan pun tinggal kita diperintah Gusti Allah bisa dengan aturan kekosong dibutuhkan Gusti Allah nah kita orang ingin melakoni orang ireng